mari mangan iki. Wong lara nemen mari. Apa ki? Mangke. Piye? Senengane, guys. Biyen iki wong lara nemen kuwi ditukono niki. Nak tuku ora ana randu ora ana ning cebung. Biyen tak kandha. Langsung mari. Iya. Jajal. Lah iki anu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angger cek kol mangke semonge waras. Jajal. Ini Nah, Iki sarisane panganan iki tapi regane larang. Iya, Pra. ya. Ya. rotor ini. Nah, Enak. Heeh. Alah. Kok ketacil? Kok kecacil ya, Bu? kecacil buah ning alas, kecacil kecut berarti. Iya. Kecut. Iya, anak kecut ae. Iya. Biasa Kecut seger ya. biasa ora wegi tenan. Heeh. Iya, tak ngerti. Ya dipilih ya. Sing kilo, sing manis sing ireng ngene iki. Ki mung baru tuku buah nek Mbah Pomo senengane manggis, ndelalah kan gak Kilo. Iya. Ireng-ireng. ndelalah pas apa jenenge pas musim Ora enek iki mung pas musim. Pas musim enek guys iki mung. Maksudnya pas tuku buah ki enak iki mung. Nah, kuwi lho sing sosis. Alhamdulillah. Iki Suwi gak tau mangan iki. ya. Suwi gak tau mangan iki. Kak, wis iya wis suwe ta kan. Karo anu apa duren. Nek awi bal-bal gak nyangke. Siap. Padahal dilewati kan ya. Beda. Gitu. Sing rada ireng. Heeh. Sing rada ireng. Kan sing ireng rada mateng. Sing iki seger. Kecut seger. Ya Allah Gusti, Masya Allah, tabarakallah ngene lak nyatakno dhewe. Matur suwun rezekine ya Allah, masih ya kurang sempurna. Jenenge menungso dikeki kurang apik ya engko cek pengen meneh nek ngene iki itungan tani tada udan ora tau entuk udan ket apa? Ngabuk keloro kae umur piro? Iki ngabuk pisan tok malah. Umur 35 dina diabuk, guys. Bar kuwi wis gak tau entuk udan mok pisan tok bar diabuk selama kobot rong entuk udan. Tapi jek sak mene-mene ya apa ora ya kondang jojis to ya Allah Gusti. Alhamdulillah wa syukurillah tenan. Masya Allah. Parkiran. Wis kondang iki wisan hitungane. Ngetani tada udan arek wis kondang iki. Bismillah muga-muga slamet teko panen. Ya masih saloke sing kono-kono kuwi apa kuwi jenenge sing putih ki enek sing mari, enek sing ora ki ya sing wis kronis bolo. Tapi nek jek blorok mari. Wong tapi ya piye ya wong jagung ngene iki dhewe searching ning gone Mbah Google ki trah ya jagung jenise jagung hibrida. Kuwi iki cara mena pertumbuhane ning gone Indonesia sing berkecambah murni kuat, cara mena kuat sing bener-bener kuat kuwi cuman 80 piro? 85% apa piro ngono lho guys kuwi. Jajal searching ning Google lah. Kuwi. Cara nek sing 5% iki bagian sing cara mena ki sing sing kocar kacir sing bagian sing apa kuwi jenenge penyakitan diobat rak mempan apa ngono. Tapi nek menurutku pribadi sing wis ning lapangan kuwi iki tergantung kondisi cuaca barang dan kondisi lahan yang mempengaruhi setiap lahan beda-beda. Ngono lho. Lah kayak Mbah Pomo yang gawe video rak ngerti nek ade nyusul ki rak roh. Rak ngerti mbae. Sing kono kae saloke ya apik, saloke elek. Tapi alhamdulillah Ya alhamdulillah guys, jenenge dhewe iki yo jenenge wong berusaha. Menungso isone mok berusaha hasil pasrah Gusti Allah. Padahal hitungane iki dhewe paling kendel dhewe guys. Soale hitungane dhewe iki pertama dhewe. Gek enek bolo kiwa tengen ki gek enek wisan sing donde jagung. Kemeng lho kono pinggiratan nandur malah dadine jagung jagung cebol. Ceromono pengen kaya awake dhewe pengen apa nandur meneh. Tapi hitungane gak pas. Nek awake dhewe wani nandur nehi tapi kudu spekulasine kudu dhuwur, guys.
Nek sekali blesat yo mecicil. Kayak ngene iki contoh sing apik ya guys ya. Iki contoh sing elek enek ora mas enek lho contoh sing saloke elek ngene iki. Iki cek katut nggone mbae sing sebelah kene gorong larik iki sing rono wis ngene wong. Ya ngene iki guys iki lho. Iki mengki bingung guys apa jenenge motor iki apa didol. Tapi terus mari ngono iki emang budal ning dalan mati mentek nganu penyimpanane guys. Lho iki meng panen apa iki kates. Lho iki jagung sing ape digodhog tak dudohi guys. Iki lho. Iki meng aja mbok nganu go pliyeke ngono tok ae nek godhog kena sak kulite. Lho iki dibakar Kang. Hah? Iki godhog. Iki bakar ae. Cedak geni. Oh, iki apa bakar jagung kok? Iya dong. Oh, alah. Mbahane guys. Kasang ape digodhog ning omahku. Ya jagung iki macam-macam guys, enek sing apik, enek sing elek. Jenenge jagung ora entuk udan belas lho guys, babar belas. Ket kobot, wong entuk udan ki umur kan diabuk gur ping pisan. Umur 35 dina ketoke kae diabuk nek 33, 35 dina nek 33. Bar wi jek entuk udan ping pisan apa ping pindho bar ngabuk kuwi guys. Bar kuwi terus belas sampai saiki bayangno. Saiki jagung ki umur sekitaran 75 dina ya guys nek gak 74. Ora entuk udan blas. Terakhir entuk udan iki umur 35 36 kuwi sampai saiki blas. Sedangkan jagung ki apike iki kudune bar wayah kobot ngene iki umur 55 swidak kuwi entuk udan duweres guys. Kuwi engko jagunge iso gede-gede. Kobote gede-gede wong ngombene lah gedhekne untu sangka kuwi ya guys. Tapi iki yo jek luwung. Masih cilik-cilik ya jek luwung alhamdulillah. Timbang ra duwe apa kuwi jenenge panenan tiga-tiga ya sak leh kei Gusti Allah, guys. Menungso dikei akeh ya kurang akeh, kurangi dikei apik ya jek kurang apik. Pokok karek pinter-pinter lah bersyukur wis ngono ae. Dan alhamdulillah guys maksudnya ade paring kan ra dadi. Alhamdulillah jagungnya saya kok ngene. Enek sing wis kobot, terus kena nggo angen-angenan langen-langenan 3 lah. Jadi petani kan mesti kudu duwe guys angen-angen ini. Ya kuwi mau terus ki gubuke kok ngene rong diserapi. Dadi yang ngono kuwi meng guys, ceritane dilanjut ya ki meng. Kuwi engko ape didol mesti nek wayah mlethok-mlethok kan butuhne kuwi to guys. Dadine meng bimbang. Karena nganu guys, asline iki apa ceromono. Oh aja diceritakno sik sing kuwi. Apa? Ceromono alasane dinggo didol dinggo apa kuwi aja diceritakno sik. Engko nek malah klaro. Ngono lah guys, Pak, mbok sida mbok ora ya guys, mbok bingung karek rezekine lah kaya Gusti Allah ngono guys. Soale engko nek seumpama kuwi didol guys kuwi. Engko terus suatu saat butuh. Engko awake dhewe padha karo tuku kucing ning jero karung, ra roh isine, ra roh mesine. Nek kuwi genah bekase guru, tanggane bojone Mas Mino terus dituku Mas Mino, konggone Mas Mino tiba awake dhewe. Nek adol Jupiter 2009 kuwi guys cepet digoleki wong. Soale kuwi sing dienggo ning lahan-lahan, sing dienggo ning sawah wong bangkel, wong usung-usung sing digoleki adalah Jupiter 2009 guys. Apa meneh kuwi yo pajeke jalan, kuwi lengkap. Kuwi ceromono didol det 6 juta kuwi prucut ngono guys kuwi. Prucut 6 juta. Kuwi menge apa iseng-iseng jajal diumbah apa diposting. Apa jenenge engko jajal payu pira ke ngono. Terus engko nek 6 juta diwehno lehke posting 6,5 juta aku lak ngono. Kuwi menge langsung disauri Pak Surasa mbok postinge 5,5 tak bayar leh ngono. Pak Su. Mare ngono terus awake terus perjalanan ning bawon iki kepikiran besok mesti mbutuhne ngono. Pasti nek kuwi. Mesti mbutuhne ngono. Kan awake dhewe ceromono ki nganu ngono lho guys. Yo ning bawon iki sebenarnya sing medane sing pas kuwi adalah motor trail guys. Ade kudu duwe motor trail medane. Tapi motor trail lah kuwi engko nek ceromono bletok-bletok mesti eman-eman ibarate cara wis duwe iki eman-eman guys. Mesti gak mungkin gak eman-eman. Wong jenenge mesti barang apik, barang anu mesti sing nomor 1 sing dibutuhne adalah Jupiter. Sing dienggo blakraan ning bahon semono. Ya apa ora guys? Betul. Dadi cek dilema guys ya.
Cek dilema. Nek piye nek menurut nek saranem piye guys romono ya. Cek kayak pencerahan guys. Habibie Mustofa iki. Heeh. Yo. Ya penggo gaen nggon bakar-bakar. Alhamdulillah guys, kene anak ke atas California kene 5. Siji guril. Masamu ning apa toko buah ning Laskar Basari wis sak kilone wis 10.000 mbah. Dhisik ka tembus 15.000 mbah nek saiki suwe gak tuku kok. Ndek iki masamu ape tuku rak sida karena kelingan do suwe gak njupuk katas kok gegek enek katas saiki larang ngono. Dadine terus alhamdulillah iki kok enek sing wis nyadam-nyadam iki. Kok ngene. Enek sing nyadam-nyadam. Bumbu rendang. Apa? Iya rasane ngono kuwi. Tenan kono aku sih. Lho, tenan iki aku kok nekoki wis lillahi taala 300.000 nguntal kowe mangan mangan daging sapi. Lene aku tak sikat to, Cah. Di 300.000 lho, Cah. Mergawe ning bawon 3 dina. Kuwi nglente panasen bungkuk tak omong ngono. Lah kowe gayan badhok daging sapi. Oga ya tromono sak porsi ngono kuwi lho. Ya tromono apa wis 5 potong Daging sapi. Akan masak sih. Udah lho. Piye to caki? Lah aku gak doyan Mas. Lah lho, nek ngiler ki. Bayanganmu tok. Lah saiki Lah meteng apa nek ngiler ki? contoh ayu pas dia kono ndi Sumatera gak doyan. Ayu malah nemen ayu, guys. Nek ayu dhisik malah nganu, guys. Ayu kuwi nek mangan daging sapi kuwi daging wedhus cah kuwi kaya wong mabuk ngiler ae cangkeme ngono kuwi tes ngono kuwi, guys. Lha nek saiki gas pol ndangak-ndangak renek ngiler-ngileran beringas. Lah ngayuke malah sing jarene lek triangger mangane ngilere saiki nyatane mangan yo wis ora ngiler. Malah sing saiki sing ngileri niate nggo tuku sapi kuwi sing ngiler. Tak cedak apa enggak? Dan aku tak sikat to, Cah. 300.000 lho, Cah. Aku nek gak doyan piye? Lho, piye to wong jenenge calon kok ya kudu dipangan karek kowe. Tak cedak apa enggak gak piye-piye. Kowe parape piye? Lho 300.000 akeh lho ya akeh apa ora menurutmu? Lah iya. Lah tak giaspol to, Cah. Kalau kena nggo jajan, kena nggo nabung. Kena nggo tuku kelambi, kowe apa ora? Nah, sakit usun blok. Lah iya. Nggo tuku sunblock karo nggo tuku kelambi kowe apa ora eling dilungkas sampe metu. Nah, pani cara kencang. Tak cedak apa gak Aku carep. Toko cara patam siset kuwi. Seragam selamku ku tekor. Urung serem tenan. Anu lambi lari. kalah kelambi setelan olahraga iki. lho. Tak gak piye-piye, tenan. Mergo bakso Carane sapan. Jalane ya kemungkinan nek sesuk sih, sesuk kemungkinan. Sesuk. tak cedak piye-piye, tenan. Sesuk masak daging. Iya. Insyaallah. Obatin dia oke. Yakin aku tenan. Murus. Yo ora nek yo tak omong nek belione. Lho, yo ndang nek ora-ora nek yo kok gayan badok entuk dhuwit kok mikir. Daging ayam enggak apa-apa. Lah wong ngakone sapi kok daging ayam. Jenenge celeng. Jenenge celen. Lah nek aku tak biasa lah. Ora piye-piye. Untuk dhuwit kok mangan enak entuk dhuwit kok. 500. 300. Kok Enak tambah 200. calone loro langsung ke gak mempan go stok. Mempan. Simpan. Bismillahirrahmanirrahim. Simpan. Kuwi loro malah kemandinen mereka. Piye lah sidone kok suwi men? Ben kok pikir sedina, tapi kudune ngono gak dipikir. Langsung Gus gede depannya. Wong langsung iki dinteni nek iya langsung ditransfer kok. Nek iya langsung ditransfer kok. Bayang Aku ngenteni jawabanmu langsung ditransfer piye? Bismillah ta. Iya apa ora? Sehat Mas. Daging sapi gak piye contoh umpama jalan mandat daging babi lali. Lah kuwi we muslim aja. Arep dibayar kaya apa aja wong muslim. Wong muslim ngontal sapi karek mangane kok. Kalau sesuai kepercayaan. Lah wong saiki kowe bakso kuantak sak baskom mbok untal nyatane ora piye-piye.
Terus apa wi jenenge kowe bumbu rendang. Lah bumbu rendang kuwi rumangsamu ora enek daging sapine sing ajur. Sing ajur campuran. Heeh. Lho. Wis to yakin Yes, ta? iya. Tenan? Lho. Tenan aku sih kadang nekat banget. Diangkrek wong iki syuting ngene kok sok. Wong sopene A1. Ya wis iya. Bismillah. Salaman sik. Salaman. Rene kok sok. Salaman. Wah iki malah bahaya nek kadung doyan ki. Kamu kuat. Sak kulkas entekno dhewe. Soalnya aku all you can eat kan ngono. Deal. Deal. 300.000 ya. 5 potong. 5 potong tok. Ya 5 potong. Deal ya. Deal. Berarti sak potongnya 100.000 ngontal. Iwak sapi sak potong 100.000 nek aku tak sikat to, Cah. Ya 5 potong. Oga mak lah ya 5 potong 300. Iya. Kok 5 potong? Oh, Ini sitok satu. ora. 5 potongnya 300. Berarti 1.000. 50.000. Dari 5. Ya kuwi lah intine. Piye ya? Kok nek mati piye, Mas? Luwe nguntal bakso mati. Lah iya lah. Enak daging enak banget. Wah, lalaimu ki lho. Lewe klenger drawe mbadok bakso wis mecicil lah kowe. Lah yo mbene pentol itu ya. Kok kowe masih sing ngetek lah wong 300.000 guys. Gurung madi yang daging sapi 300.000 kilo mergae bungkuk 3 dina nang nggone mbaon, nglente 8 jam tak omong ngono. Duit 300.000 kan man dagingnya tak peksa tak piye carane wong dhek bakso tak jimbeng ra ndeh kok. Aku. Kira jalan aku. Ora enek iki. Aku. Tak golek calon apa lah kowe? Sik. Tak golek calon, guys. Apa calon apa? Mbok karek Mbak. Bakso beneran sama kae. Patakmu kuwi. Apa ya? Nek kowe apa ya ki ya? Karek pedes-pedes yo purun. Kok malah dadi pengen. Kok malah golek konten apa duit kontan challenge. Lebih enak. Mau guys terima challenge apa aja. Lah kok gimana? Sampai masak aku. Nah, aku ki langsung 10 tak pangan langsung. Daging sapi 300.000 ora perlu panas-panasan. Gak perlu apa jenenge. Lah wi kan nek mbok nggo bayar kelambimu to, ndeng gendeng kelambimu apa wi jenenge olahraga kuwi. 110 tolong dinongkas. Suwi men emang. Lha tekokno tokone kono kok kowe nganu aku. Wani ta. Tapi tak wani, aku loro, aku mau kayak 100.000. Nah, Lah iyalah. Ki mong wis to deal to tak omong niki tak paten sapene tak omong nih. ya. Belione oke. Oke teman-teman iki alhamdulillah acara bancaane wis dimulai, wis mulai berdatangan. Iki mbok nyapo. Videone iki kok isone moro-moro ki suarane iki gak enek. Ilang. Mbah iki dijawil demit mbah kok gregeten aku. Wong yo videone yo video. Apa nganggone ya video kok biasane tapi leh apa jenenge nyuting ngecake kok pojok ngono lho tapi kok iso HP iki wis tak pateni ping 60 jiaran iki lho kok ya puang guys suarane iki gak enek kan aneh suarane kayak kecuali nek iki kepencet slow mo ngono ya kuwi beda cerita ngono lah wong iki video ki ya video biasa guys video biasa oh gak slow mo tapi kok iso gambar iki apa suarane iki ilang terilang ya wis lah guys semoga acara bancaan dina iki barokah berkah kanggo lali mantan tipis keluarga buat semua family orang tanpa terkecuali semoga kita semua dalam lindungannya dan rezekine kita kabeh lancar wis grogeten aku perkara video iki dan iki wis menumpuk kabeh iki acarane ketok iki wis bar ketok leh nandukne iki ketok iki ya wis bar ketok alhamdulillah kenapa Mas kok dikek njobo ya saking omahku iku saking ambone 10 hektar guys dadi ini dikek njobo dikek nang emper soalnya ning jero iku ora muat guys ning jero omahe kan cilik to ora gede dadi nak ning njobo ngene malah penak saloke iso apa jenenge lungguh-lungguh neng dhuwur ngono lho. Nak apa jenenge saloke neng nek posisi bancanya apa gak dhisik ngene iki ya. Bodho, gak roh awake dhewe.
Nek ning njaba ngene kan luwih ketok jembar lho, delok ana siu, jret lho. Engko sing montok-montok ana sing lungguh ning kursi ngono wis no ayoh. Saiki akhire kok duwe ide, ngide apa jenenge bancaan ning emper ini luwih sahdu wong yo posisi kan omah yo ketutup to guys wong dipager mubeng wis rak popo wis padha kok ning jero iki. Wis padha kok ning jero omah lah. Yo progres ngene iki. Dan alhamdulillah ki acara selesai rampung balik dan masamu gesike adalah enek kejadian sing jujur aku uisin yo iso dibilang yo rada isin ngono yo gak rada guys lebih tepate alah bodoh aku kan suwe to guys aku suwe gak enek bancaan-bancaan ning omah ngene iki suwe lah kelinganku kuwi berkatan ki sekitaran selawenan apa piro ngono lho guys. Lah ngletek elingku yo kuwi rumasaku selawe iki wis cukup ngono. Lah kok masamu guys berkatane iki masamu iki jek kurang loro asline. Dadi sing gone Pak Suki terus akhirnya sing kelingan ki sapa yo? Sing kelingan Pak Su apa sing kelingan Ica apa piye ya? Kan nek ngene iki kan berkatan ngene kan sing apa jenenge anggota sing rondo, sing romo nang omah sing wis enek wong lanang ngono kan engko digawakne tanggane. Ngono kuwi, guys. Maksud digawakno sing apa melu bancaan dina iki soalnya wong ya rondone kuwi ya nek bancaan ya tetep bancaan ngono terus digawak-gawakne tanggane mergo gak duwe wong lanang kan. Lah kok tibake berkat kuleh tuku kurang loro, guys. Dangkrik tenan kok. Tapi ya wis lah wis kadung ya. Tak kira ngene Pak sing ngene Pak Suki dikoehne sapa jenenge liyane karo Pak Su terus diterombah pomo terus sing rondo sijine sing gak oman tapi anake oman ngono guys. Alah ya wis lah mohon maaf sepurane guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adung.